Ih, dulu nangke nih kocok-kocok. Akhirnya mainan berlumpur. Wah, mainan apa ki ya? Coba kita delok sih ya. Widih, ngeri serem kocok. Wah, mainan iki harus kita resik no kape ya. Tapi kita kumpulkan disik, sitok-sitok neng dalam bakul. Widih, mainan apa ki ya? Wah, berun-berun kocok. Widih. Wah, kita kumpulkan kape ya. Bariki, kita golek banyu resik. Widih, api tenan ya. Wah, eneng yang gede juga kanca. Wah, api. Mantul tenan. Widih. Wah, iki apa iki ya? Widih, eneng entuk yang gede heram kanca. Wah, kita kumpulkan disik. Bariki, kita resik no kape ya. Widih, eneng sitok meneh. Wah, iki apa meneh iki ya? Widih, wah, wis hampir luper kanca. Kita kumpulkan meneh. Wah, eneng yang cilik meneh. Widih, iki apa meneh iki ya? Wah, serem meram. Wow. Wah, iki apa iki ya? Widih, api. Wah, tinggal sitok meneh. Wah, coba kita dulu kanca. Widih, main kita wis terkumpul kabeh ning dalam bakul. Saiki kita golek banyu resik. Widih, wis eneng banyu kanca. Wah, langsung wae kita resikno kabeh mainan berlumpur iki ya. Wah, kita mulai dari yang ikin disik ya. Widih, mainan iki ya. Wadidaw. Kalau nang kene kunci iki enggak sih Velociraptor. Widih, api namanya. Wah, lanjut kita risih noh yang ikin disik. Widih, yang iki apa meneh iki? Widih. Iki jenenge kerbau. Wah, wis resik kanca. Kita dikit nang kene ya. Wah, lanjut kita sino meneh. Wah, yang iki apa meneh iki ya? Wah, eneng Stegosaurus. Widih, mantul tenang ya. Wah, lanjut kita sino meneh. Widih, iki jenenge Plesiosaurus. Widih, leher panjang heram ya. Lanjut kita sino meneh. Wadidaw. Delok nang kene kunci-kunci. Iki eneng iwak megalodon. Widih, api tenannya. Wah, lanjut kita resik nomen ya. Wehehe, wes resik kunci. Iki King Kong putih. Widih, labe menangnya ya. Wah, lanjut kita senang. Yang iki ya. Widih, apa iki? Kerem ya. Wadidaw. Warna abang kanca. Iki jenenge Monster Godzilla. Widih, keren tenang ya. Wah, lanjut kita resik no senjata iki. Widih, apa ya? Wehehehe, delok nang kene kanca-kanca. Iki eneng palu siter. Widih, mantul, api tenan. Wah, lanjut kita resik no yang cilik dhisik ya.
Wah, eneng para seluruh lopus. Widih, bisa sih. Lanjut kita sih nomor nih. Wow, Triceratops. Widih, mantul tenang ya. Wah, kita tiku yang cilik bisa ya. Wah, iki jenenge angsa. Widih, api tenang. Wah, kita juga yang cilik bisa ini ya. Spinosaurus. Widih, waduh tenganan. Wah, kita cukup yang begini ya. Kita cukup yang ini, wah ya. Widih, gedearan aja. Widih. Delok kan, co. Iki jenenge unta. Wah, iki hewan turun pasir ya. Wah, kita harus no untuk yang ketiga ya. Widih, untuk apa ini ya? Wah, wis langsung resik kan, Jo. Kita pecah no ya. Siji, loro, telu. Widih, atuh serem ya. Coba meneh. Siji, loro, telu. Widih, wis pecah kan, Jo. Kita jiko sito-sito. Wah, eneng hewan domba. Widih, tandu melungker ya. Wah, iki apa meneh iki? Wah, iki sapi. Widih, api tenang. Wah, sito meneh. Widih, iki jenenge kura-kura. Wah, lanjut kita resik mana ya. Itu cikuk yang ikin disik. Wah, eneng Velociraptor. Widih, mantul tenan. Wah, iki opo mana iki. Wehehe, delok nang kene kanca-kanca. Iki eneng Tyrannosaurus Rex. Widih, mantul-mantul api tenan. Wah, lanjut kita coba meneh. Widih, iki jenenge zebra. Wah, eneng garis-garis ireng awak ya. Wah, kita sih nemu nih. Wadidaw, delok nang kene kanca-kanca. Iki eneng Mosasaurus. Wah, tenang. Kita sih nemu nih. Wah, iki jenenge Allosaurus. Wah, wis resik ya. Lanjut kita resik nemu nih. Widih, iki hewan kembang. Wah, warnanya keram. Kita jiko yang cilik nih. Wah, iki bebek. Widih, bebek kue-kue kancu. Lanjut kita resik no. Endok yang gede ki yo. Wah, ini apa ki? Widih, wis resik kancu. Wah, kita cabangnya ya. Siji, loro,
Dalu. Wah, keren ya. Kita juga sito-sito iki anake iwak hiu. Wih. Widih, api tenan ya. Wah, iki apa iki? Wih, delok nang kene kunci-kunci. Iki eneng kuda poni. Widih, raya imu eram. Wah, iki apa mana iki? Wah, iki panda kunci. Widih. Sito meneh kunco. Widih, iki jenenge badak berjula lur. Widih. Wah, lanjut kita sih noh mainan kita yo. Wah, ndase Dilophosaurus. Widih, wah, delok neng kene kanca. Wis nggih eneng meneh ya. Wah, mainan kita wis resik kabeh. Ojo lali subscribe, matur suwun.